angsung babagya wiluju suka kepanggilan keluarga Sunan Jawi Ketoprak Mataram JJLS ing Bantul Kaya Soekarno ing dalu menika sampun sumadyo caos panglipur wonten arsa menyang sami kanthi dederek cariyos Kembang Wijaya Kusuma seri pisan dumugi sak paripurnanipun. Pendapuk utawi dalang tinggi sederek Iswanto Pranoto Gending katindaken tinggi sederek Margono kargo swanten ing Waranggono ing Rupiah lan keprak kasta tinggi sederek Sagung Tejo Bantlo lan sedaya menika wau pun sesepuh dening panjenenganipun Bapak Sunaryo. Megah rajane dapukan para paraga seniman sesliwati kembali ambipiraken cariyos menika. Sultan Agung Hanyokro Kusuma ing dalu menika kasta dening sederek Iswanto karo prameswari katindaken dening Adik Eri Puji-Rahayu. Dene Patih Singorano kapitadosaken dening sederek Iriyanto tumenggung gagak banding katindaken dening sederek Aris saking Kulon Progo. Adipati Jono Kusuma ing dalu menika kasta dening sederek Bagong Sutresno saking RR Ngayogyakarta. Patih Reksa Praja katindaken dening sederek Mulyono. Raden Danupaya katindaken dening sederek Anggi Saryono dene Patih Badyupuring. Ing dalu menika kapitindaken dening sederek Supardi. Jarumuka ing dalu menika katindaken dening sederek Bejo Seng saking Purworejo. Raden Puspawangin ing dalu menika kapitadosaken dening sederek Ngadi Mursidi. Dene prajurit kasta dening sederek Harun CS. Adipati Anggajaya ing dalu menika kasta dening sederek Dwi Hantara. Kelabang Koro Nangrang Sewu katindaken dening sederek Slamet sederek Wiyono dene Kandhut ing dalu menika kasta dening Ibu Tutik. Prabu Limus Bahas ing dalu menika katindaken dening sederek Tresna Atmojo. Olaksa katindaken dening Bagong Tukiman dene Kala Muka, Kala Ketung lan Kala Munyah katindaken dening sederek Bagong Tukiman, sederek Ponijo saha sederek Tukiman. Dene Candra Rini ing dalu menika katindaken dening sederek Juni Astuti. Raden Ayu Rara Sumekar ing dalu menika kasta dening sederek Heti saking Ngayogyakarta. Dene Mban sederek Halimah saking Ngepet Peranti Dadengarjo. Adipati Bondo Pati katindaken dening sederek Sudiwin. Dene Patih Wiragati katindaken dening sederek Sunaryo. Raden Ayu Bondowati katindaken sederek Purwati. Dene Bondo Rini katindaken dening sederek Rini. Raden Pamling ing dalu menika katindaken dening sederek Harno. Dene Ki Barigwin kapitadosaken dening sederek Suwarjo saking Pantai Baru Pandansima lan garwa sederek Sugiem utawi Menuk. Mekaten sawaung para pamirsa, menggah radyani dapokan para paraga ingkang sampun sumadyo badhe caos panglipur wonten arsa menyang sami. Kasekecakna lenggang Sukamisuta saksapunipun Gending Pambuka paripurna Ketoprak Mataram tumuli kawiwitan